Kidung Wahyu Kolose Bojoan ya. Sini Mas Madura, Jawa ya. Jawa. Jawa, Jawa ya. Jawa ya. Rumenso ingsun laku nesta ngoyo kelawan mekak hawa hawa kang tur angkara senajan setan gentayangan tansah kyo weru beto yang kepingin adi bakas kaya gini ki yang baik papa mamanya nyawer yang kepingin adi bakas yang kepingin nadu anak kaya iki yang nyawer bodi bapak nih ma berharga ning ponco sabun mule sinitro sinang barang sekawalasan engkang pareng kemuliaan sang yang jati pangeran jiwang go kamu samudra pembutoni laku tumuju dateng Gusti zat kang amur bodi mati manungai ya Allah Gusti bakal tu mati Istana Badut Gerjaya. Asik-asik. Jos. Mga. Oh, dan sawer kan Madile. Ayo bakal joget sini. Yo. Sumebyar sumo mandu sarining berwito maneka warna rondo bangun raja sampurna sekala tido mulso kala bendu nyata seno yang sing rasa mardika mugia dene setya saka kalima sada ye tidati mustiko nagelah anwaraka bejo mulya waskita didaya pawaleksana biar manjing sikro sikro ayo sikro nyawer ayo wayah-wayah satriya tata sembodo kira temo ikulah ber mikire oh dak wasne iku sing digrono ibani bani nyiapno asil ber iki lho segoro kondo arung surep dupon bubelun tinulah niat ingsun kang hidung sabdo kang luhur ditereng aku rung warung malanang teko di papang rung beseng tresno tondo metro rasa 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 ning Katyo tirto kang suci jauh storo copo mantro kondang kati pepadang bali laeng sang yang menang nowo dewa jawato telisan diko kawono rasido sindiko roh bayangannya dulu ber sono asma
kasih. Wes aja tuh karena naik. Kapok. Lagune wes pandek lagune. Entek. Apa? Pokoknya nyanyi ae. Mana? Mari ne. Eh, aja tuh karan. Ora. Kejiret kapok. Kejiret. Kapok. Kejiret. Kabele pedot mari ne. Mikir ora kabele. Mikir ono kabele. Ayo. Eno. Tunggu kabele, Mas. Pero que eso tiba temen iki kancane kok di ceplok nemponi kabel kon rek. Walah. Beno ati anake wong aja anake wong. Halah. Beno kisuk main dikini meneh nyama segakan tiga iyanu mik tanpa kabel. Tanpa kabel. Oh no duk, saking kurang pekabatan ini mungkin lemah duk ya. Hehehehe. Wes entek. Wes entek kaya merun. Cek. Wes. Ah, kesandung arek cili. Wes ya om. Wes. Aku mau wes. Yo. Heeh. Lah muka mana? Lah mudune wes. Jeno wes. Ber, ayo Bruno Marsa. Bruno Marsa ber. Nah. Lho. Anae warit bangkol ber. Ya ampun. Duh, ja. Tiger. Kenen no. Apa? Nisori wetenge dicakot jaran. Cakot jaran. Wayahe numpak. Numpak jaran ngene, Nduk. Iya. Cangkem isuno nyang wetenge. Heeh. Wayahe numpak jaran iki. Teko punggunge. Ah, ngene iki. Heeh. Apa kayak susah aja. Ya ampun. Aduh. Sik ta sing ana kabel enak ta, Nduk. Mati. Cek. Oh, ora perlu. Sik ta moro enak, Nduk, sing ndak ana kabel iku. Ya. Iya. Nduk. Iku sing diundang sik Tiger ambek Berdo. Dan yo dipa undang kelinci. Kelinci Miki. Terus sama Miki. Yuk. Hei. Ya ampun. Sikilita. Ayo ngajak. Ayo. Kuta ayam pun. Kutangi buani ya. Kutangi buani iki kok ndak ada dibayar. Dibuka. Dua. Kutangi kok ana wong iku. Ana wong kok. Dicaplok. Gek buani digedulinan. Dicaplok. Kono. Ya ampun. Kowe wis jare bare becak jelokno karo tuan rumah. Ya.
kang itu lho sarunge Pak Purnomo digawe rek. Ola ambilnya kare ngasu dendi sih. Mbah, ngasu dendi. Wis ya, Nduk.